Tiap bulan lunga paling. Kau apa Dewan? Dewan kau tak goleki. Dewan aku boloni ya. Tapi aku gak jajan lo, kau tak boloni. Aku gak nduk ibuku jajan terus. Duwe ibuku entek. Nak ngono sesuk ae nak tak jajane. Engko sore ngajine ya Dewan. Yo ngaji terus. Ben pinter lah bener. Yo Dek Bulan. Ojo kayak bocah-bocah yo. Do arah-arah ngaji. Ngaji itu supayane pinter yo bener. Percuma ben pinter tok. Angin gak bener. Ngane mencari kancane. Iya Dek Bulan. Aku ngaji terus. Gak sanggup kok apa-apa. Kok saiki kok pinter bang. Tambah cantik nak ngono. Jadi bocah wedok. Kudune cantik. Yo, cantik hatine. Yo, cantik rupane. Aku iki Dek Bulan. Cie. Tapi aku rada sik lho, Mel. Cantik koyo kabune koyo jajan pasar. Iya Dek Bulan aku ape adus. Huh?